YouTube channel Kasno CK turut melestarikan budaya bangsa. Thank you.
Abrut abrut
Eh, kebun nyeleng, kebun nyeleng. Lumayan nyeleng, nyeleng. Semangat kaget cuy. Tenang malah. Ini guru cuy, guru rumah cuy. Kepedot lagi. Wongi sing menggane mabur teko. Wongi teko. Roh dhewe barange aku wis gak tau ngowahi. Info, info. Info, info. Panggang mah. Sing jelas iki aku acarane ngene. Ini bombor. Rewel dia rayae. Sing rewel dibuak ngetan wong wong. Manut kancane. Sing penting nyanyi ayo. Oke. Aku ngelitak dikit lek kok. Sendang kok pompa. Ala kenemenen kok. Ya mung tak oyu dhewe padha nyuwuk wis. Berarti bocor kuwi. Lah ngene. Ora. Oi! Lah kok kaget dhewe. Eh nek ora ono pesing kok ya diomba, ambune iki piye to? Lah ambune iki opo? Enake ta? Monggo Mbak. Kaya monggo ning dhuwur ning jajalmu. Kok milih sing wes? Eh. Yo film bocah dulu sore to, Mas. Tes vokal, tes vokal. Mudur dhewe wae kidang wis maaf. Eh Mbak Nadia mudur dhewe. Oh, penerpelekan kan. Biasane didukke kowe yo. Tak kidang wis gak kowe. Saya ternyata ini agak matang. Masuk! Yang penting sampai aman kondusif aku tak punya. Oh, ya. Lecung. Nah, ditanya lah, boleh jatuh lagi. Repedot. Percaya pedun aja sampai gunai lagi. Ya Allah, itu wong ini. Mas genah barangnya. Aku juga nambah, juga murah. Eh, ayo deh bulawen. Rekosong wing, yuk bergini juga mas. Allah. Wah. Eh, tangannya kena telat lembut. Ibu lebar kocak ibu bawah. Ibu lebar kocak ibu bawah, jendem aku lagi. Iya. Keren masuk. Iya, iya. Gak kuat. Iya, sepuluhnya budi ya. Terasi berambang lumpuk mas. Neng lek anggone sopir iki sepele lek iki. Iya. Genah dhewe ta. Piye ta Mas Kim? Pripun? Lopen menawa. Nggih sampean nggih iki ngapunten sampean pinten bulan iki? Pinten bulan sampean? Berapa bulan Mas Kim? Wah, sampean. Wetan iki. Sing ora cita ajake mudah-mudahan. Sing bisa wangi langsung as Mas. Nggih lho.
ngawutut ya mbak kula boten diet. Nggih, kau usah diet mas. Masalah niku kula niku mendinten saestu niku. Nggih, pripun? Arak sembuh nang kula telan. Biasanya kayak rai malah lembung loh mas. Pokoknya perai. Oh perai. Tinder ini. Kak di detak. Terakhir workshop peronda lembu yang aneh-aneh. Enak kutuk yang buat gue kutuk. Enak arak yang buat gue arak. Enak bari yang buat gue bari. Masai. Super flexing pegane. Ayo. Ya kok gimana? Aku udah tua lagi. Oh, lagi. Nang aku. Lu lagi lagi yo. Kuwi aku mau makili suruh super truk se Jawa Timur. Wes Jawa Timur, tapi ora salah diri. Ojo-ojo. Nyapone kesetrum ya. Ngetrum. Oke, rasa senam sih. Loh, yang mana ngomong yang mana nyetrum, Thomas? Cek. Oke. Mekol, lu anak kebukut. Ojo. Sampai, Thomas. Siap, Mbak Mai. Biar kesetrum ya. Lalu malah ditubuk maskin, biar menunggu. Ketrum gak kandel dicek iyo. Terus ya pocok ngoleh kena itu pas kiri. Karena kecil ini dulu gak pokok Lening yobo bayang. Iya. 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 Nyanyi apa? Iya mas ya. Telek. Yes, nyanyi apa lagu nih? Aku semua. Oke. Manut. Manut ngopo nih. Ya apa nih manut? Tenang. Tenang ya tenang, mau coba mundur. Oh, gak mundur, aku akan maju ya, maju terus. Iya, aku mau apa nih, makannya apa? Iya toh, gimana? Apa ini lagunya? Bukan, bukan lupa. Oke. Ayo, mana mas? Sing duet, sing satu mas ya. Apa? Mau, mau. Oh aku yo kesetrum mamali yang aja ae boleh aman. Oh gune nopo ka? Bisa telu. Ana bura. Ya bojo loro no. Bojo loro. Masak ku orang ku coba bojo loro. Ya kok mantau awan aku. Ye. Mas sama di kafe tak aja bojo loro. Aku di kene iki wis taren ya wis omong-omongan penak. Nggih. Ben timbangane cepet ya. Kalau aku iki rabine nang ngora. Oh, rabine ora ora. Terus-terusan awakmu aku dolote. Piye jawabane piye Mas Ki? Aku gak bisa. Oh, ngono. Oh, ngono. Ning makampung iki lek cowok padang gak dulu Mas. Goblok-goblok. Wis salahe lho, ana lek bayaran wong wedokan ya gak oleh. Tapi alhamdulillah Mas Kim itu nganu ya, setia ya, Cel ya? Setia istri! Ya, gila. Oh, no, lo masuk. Lainnya uang gitu. Wah, iya lah, iya. Dia ngapun sama Ibu Kim. Niki keluar ijen deh. Oke, keluar jenengan keluar tentesi. Botan. Botan. Saya setuju nih, gini. Saya ngaku, saya Yes. Nggih, iki lagune napa? Sasat nggih, napa? Suwi kangen iki mriku. Iya, duet. Sik ya apa mulai iki apa to? Sama iki kok elok. Ajake teman-teman dadi Mister Midem ora ya? Aja. Baturi golek rombe. Woi. Sangos nggih. Itu kakean gua tak ngene. Perawan Kalimantan masuk. Oke, siap. Tenang. Ning gak tau meramani yo mantane. Meramane salah. Allah. Angel, angel. Piye Dimas? Piye nyetrum, agak nyetrum. Kami kok nyetrum terus. Pasti dia. Kita kira dene sidone opo? Mantap.